Jadi nek marung ping pindho nek 12.000. Nggih niku anu. 6.000 ping pindho. Wih. Hanya bermodal 6.000 lho. Sudah bahagia, seneng ketemu koncone, jagung ngalor ngidul. Nek ora ana randhe duwe, njaluk. Njaluk apa itu? 10 anggo medang. Nama saya Omar, tapi jangan ngundang ibu itu pripun. Di Bu Ma. Nyanya. Nyai. Karena udah punya cucu ya. Awas ngundang Nyai. Nyai, aku jalan duit nggo ngopi ngono. Halo, assalamualaikum. Selamat siang teman-teman. Ini jalan lingkar pantai, tapi ada yang aneh. Di depan kita itu ada orang cari rosok. Terus kakinya tuh udah dekil lusuh banget. Biasanya kalau orang cari rosok kan dari tempat yang cukup ramai. Ini kok di tempat sepi ya? Berarti dia bukan orang sini nih. Dia orang jauh sepertinya. Coba. Kita tunggu depan aja, Ruh. Depan itu ada rumah. Kosong itu tuh. Assalamualaikum. Iya, depan situ aja. Coba kita sapa sebentar ya. Assalamualaikum, Pak. Ngobrol sebentar boleh? Apa nih? Jenengan dalamnya pundi? Gritan. Oh, mriki mawon. Sebentar. Gritan. Jagung beriku lho pak, penak pak. Ayo monggo, digo tak gawak no pak. Ampun, gak apa-apa. Nuwun sewu. Jenengan ini patus rosok ta? Nge. Amit nuwun sewu, tak paringi mik sidik pak. Tak jak jagung nge. Patus rosok jenengan ini. Nge. Berangkat dari rumah jam berapa tadi? Jam 7. Saben dinten wonten? Nge. Terus nanti pulang ke rumah jam pinten? Mboten mesti. Mesti jam 12 mungkin jam. Santuke. Nggih. Tapi yang buat saya rada aneh, kok jenengan nyarinya teng jalan lingkar lho, Pak? Tidak sepi ya malah. Nek yang sing nggih. Masalah kata. Ngoten. Jadi saben dinten kita jalan lingkar iki terus. Nggih, men. Mangke lho. Kupengin dusun. Ngoten. Iki kata ngingin dusun. Oh iya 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 iya. Iya sing bukane niku. Nggih. Jenengan asmane sinten? Namanya siapa? Pak Wagiman. Pak Wagiman. Sudah berapa tahun jenengan patus rosok, Pak? Tahun 2000. Tahun 2000 mulai patus rosok. Gitu. 23 tahun. Tapi mohon maaf ya. Pak Wagiman ya. Usianya nih jangan berapa? Kelahiran 54 berarti 69. Oh iya 69 ya. Tapi masih sehat betul ya. Betul. Kalau pelan pendinginan terus giginya habis tapi beliau sehat umur 69 deh. Masih punya istri? Sudah punya anak 3. Oh, anak 3. Cucunya 5. Cucunya 5. Oke. Saben hari seperti ini nyari rosok. Iya. Kok enggak kerja yang lain saja? Lu kalau ada di sawah sih. Sawah. Oh gitu. Daud. Oh nek ada yang ngajak kerja sawah ya, ya di sawah. Oh cocok semut aku. Pak Wagiman, lah nuwun sewu. Ngeten iki rosok yang jenengan dapatkan ya. Langsung dijual nopo pripun? Mana dapat sedikit ya di kumpul tampung. Ya. Oh ditampung teng rumah dulu. Ya. Dipilih-pilih ngoten. Iya, sing. Ada rokok ada kopi. Kalau itu Gendul aku wang. Botol air mineral itu dikumpulin. Bungkus rokok ya diambil. Iya. Bungkus rokok kayaknya jatuhnya mahal karena kertas putih.
tapi kan ya mahal kertas putih. Nggih, ya, Pak. Nek bungkus rokok itu maksudnya kertas putih. Jadi ya, Mbak. Oh, gitu, beda ya. Kertas putih 1.300 itu. Sekilo ne. Oh iya, kertas putih, makanya teman-teman ingat waktu malam kita nge-vlog itu loh. Jadi ada mbak-mbak yang naik becak malam kayak lo. Kan setruk dikumpulin nah. Itu ternyata kertas putih memang lebih mahal. Gitu. Nek entuk lebih mahal lagi entuk tembaga ya, Pak. Dapat yang lalu dapat 2 on itu 160. Wah, 160.000. 2 on. Saya anu 16.000. 16.000 1 2 on. Berarti 1 on-nya 8.000. Yeah. Iya. Iya, nek sekilo berarti dapat 80.000 yang tembaga. Pernah dapat tembaga? Pernah, kabel-kabel itu kayak carane kok. Oh, kabel-kabel. Terus dibakar kulite. Yeah. Oh, nuwun sewu. Selama jenengan mulung di jalanan, nate menemukan sesuatu sing wah ngoten, Pak. Untuk duit aki, untuk rosok sing gedhi ngoten nate. Nen, itu benten. Kesini kok. Besi. Sipir mobil ini. Tiba ngoten teng dalan. Ya, 1 kilo beratnya. Itu niku sing paling gede niku. Ngoten niku untuk pinten besi 1 kilo pir. 5.000. Nah, yo yo 5.000 ta kita. Itu pun sudah besar kok, teman-teman. Ya, Pak, sehat ya, Pak, nggih. Ya, tadi mau sarapan jenengan. Sampun ngono. Pas jalan itu bawa bak bekal nopo jenengan? Bawa ngombe. Mboten. Mana? Jipone bahannya masuk, gak nggo minum hari masuk. Nang orang ya. Dia kok terus mampir ning ngene karo. Beto sangu. Iya. Beto sangu tumbas tok, tumbas es ngoten. Iya. Ya Allah ya Rabbi. Pejuang keluarga yang betul-betul luar biasa. Lho kok mboten kendel mawon wis ndek anak putu ngoten. Putuwe kata. Ngenten napa niku? Buan-buan ing asal. Oh iya. Napa rutin mboten. Nek ana buan kata. Anak nek anak putuwe nggih. Enggak dah, nggih. Jadi beliau memang rak gelem nyagerke anak. Iya. Lagi paringi nggih kula. Tapi nek nyuwun mboten. Betul. Betul. Iki andok nang buang nang mboten. Betul-betul orang tua yang luar biasa. Monggo ngunjuk riyen, Pak. Tujuk ngelak kok. Ya Allah ya Rabbi. Usia 69. 69. Hampir 70, tapi tidak ada kepikunan sama sekali. Masih tetap sehat, kuat. Nah ini tadi sebanyak ini ringan, mungkin hanya baru nek ditimbang mungkin lah kayak 2 kilo, 3 kilo ya Pak. Ada 5 kilo buat nonton ya Pak? Mau butuh plastik sak sak nonton itu 10 kilo. Ngeten iki nuwun sewu. Di rata-rata lah. Barang sementen iki ditel pajeng pinten? Campur marah ya. Nggih. Paling nggih. 5.000 ya. Kawe jam 7 esok tekan iki jam 11 meh. Ya Allah Gusti. Yo ya. Tapi beliau yo gak sambat ya Pak nggih. Ben yang patos nggih. Ki kathah nek. Pripun? Yang patos nggih kathah. Nuwun sewu aku kok dicokot cemut. Lho. Iki dinggo manggon wong ning ndi nggih? Nggih anu. Lho ya. Ana sing ngopo-ngopo, ana sing turu ning kene iki. Dipake orang heeh. Oh, Mas Hero. Oke. Terus kok bentole Pak ngapunten nggih Pak, nuwun sewu. Iki mesti nyokot aku bopo, Pak? Semut nang. Oh, semut peluru. Hah? Semut peluru. Semut kandang iki lho. Ngoten ya, Pak. Ngenten untuk pene. Pak, wah giman. Ngeritan itu meriku, Pak? Iya, iya. Ini warungnya Pak Gun itu dengan ngalar. Oke. Okay. Teng ibu, teng dalam kerja apa buatan? Ini sabinan. Oh, sabin. Nonton matun. Tanem. Tanem, gitu. Ini pas buatan garapan nonton itu?
kendel teng ndi yo. Aduh ya Allah Gusti. Nuwun sewu Pak Wagiman. Miturut jenengan lah. Urip sing bahagia niku sing bagaimana to? Cara jenengan, cara jenengan. Gesang sing bahagia, gesang sing kepenak, gesang sing pripun? Mboten mudeng. Ngeten lho. Urip sing kepenak, urip sing bahagia niku kangge njenengan urip sing kados pripun mboten? Duite akeh, apa gampang mangan, apa sing penting ya wis iso kumpul anak bojo, napa sing pripun? Cara-cara miturut jenengan. Rotu kurang ya, ini lancar. Jadi kerja. Oh, jadi bisa bekerja setiap hari itu sudah membuat jenengan bahagia. Wis weneng uripe ngono ya. Iso awake sehat iso kerja ngoten wis weneng ya, Pak. Untuk pira wae lah disyukuri ngoten. Ya, tidak rumit ya untuk bahagia itu. Karena kadang yang membuat rumit ya kita sendiri, harapan apa ya keinginan-keinginan kita. Nuwun sewu. Gritane RT pinten, RW pinten? RT 10, RW kalih. Gritane RT 10. RT 10 RW 2 ya. Oke. Okay. Jenengan ku duwe kepinginan apa sing dereng kelampan, Pak? Mboten ngelik mboten ngelik. Dek kancak. Ya kula dhewe tumbas sing napa niku sepeda motor loro-loro memang sana kok wis duwe ngumpul kula ya mungkin. Iya. Tidak aneh kan. Ya ora desa. Desa anu numpak sepeda motor. Nggih, mboten ya sepeda ndak bisa naikin. Kedua ya memang hasrat kok itu ya. Ya wis penting wis ngene wis cukup ngoten lah. Luar biasa. Ngoten niku nuwun sewu. Jenengan sering ngopi teng warung ngoten? Gue kalau bentinten bentinten ngopi teng warung ya gue bentinten teng kalle teng warung jago nggak rukun cony iya ngomong-ngomongan menumpun menumpun sepeneng gitu ya iya dah teman-teman tidak rumit kan nonsewu mau tuh nih teng warung kopi bayarnya telas pinten jenengan 6.000 sekali marung. Jadi nek marung pengpindu tak rola sewu. Oke, ini ku anu. 6.000 pengpindu. Wih. Hanya bermodal 6.000 lho. Sudah bahagia, seneng ketemu koncone, jagung ngalor ngidul, ngoten nggih. Karo ngopi. Jadi secingkir niku 3.000. Mboten kal jajan rasane sono mboten. Ngene niku nek. Kudu mang jajan nggih, Mak. Mang jajan nek. Mboten nggih jajan rasane ten niku. Ngoten niku mben seneng ya, Pak ya. Nggih. Ah, wah, paria. Entar niku. Rokoke sing mboten niate. Ngono. Ber beda nggih udut rokok. Rokoke napa jenenge nonton niku? Wah, kula niki rokok elek-elekan. Rokok elek-elekan. Dirga 7.000, 8.000 mboten niku. Ngoten. Jup. Tolong ta yo, Nang. Aku sembadi. Cipono rokok sing nang gone bungkus abang kabeh sak adae lah. Ya Allah. Iya. Niki lho rokok. Heh. Mbeto korek. Oh, rokok Tenot. 7.000 ngene iki. Niku mun cekap nggih njenengan. Sebungkus sedinten? Nuju nggih. Jam 1 sintak ngene. Nuwun sewu. Ngaten wae njenengan kaget mboten tak ndek nimo. Biasa oh, biasa. Sering tidur tiang? Nggih. Tidak jagong ngoten. Diparing-paringi ngoten. Nggih. Ah, monggo tak paringi. Teseh kalong piro le Pak iki? Monggo ditutut sik, Pak. Lho ben-ben kala-kala udut rokok enak ah. Ah, monggo. Tak sumpet to, Pak. Nek nene jure kanca kula nek beto rokok sing enak ngoten nggih kula. Ya sih ya, ngutut. Apa? Tombo, cakem pahit. Monggo Pak kagem jenengan. Tak sempat napa, Pak. Aduh ya, waktu itu ya kok kayak lihat bapakku. Ini saya sepuh bapakku sidik lah.
70? Langkung 75an bapak saya. Pripun rasane benten kalih rokok sing rokok iku mau. Ya. Ya enak sing iki ana. Aduh ya Allah Gusti. Ya toh teman-teman. Baik. Niki enten paise gedhe kok. Oh gitu. Nek iku mboten legi no enak ana. Jalanan itu memberikan pembelajaran banyak ke kita, terutama untuk bersyukur. Karena setiap kali kita ketemu yang orang-orang di jalanan itu, mereka tuh gak ngeluh gitu loh. Dengan segala atribut kekurangan gitu loh. Luar biasa. Rokok ini semuanya enak. Lah ngerti ini jalan tak entek deh, orang-orang tuh rosok akeh. Itu apa-apa gitu. Kalau-kalau yang jagung bareng, gentinya ngopi. Nuwun sewu, Pak. Ngaten niku jenengan nate sambat nglakoni urip sing kados ngeten iki. Mboten. Mboten nate sambat ya. Wis pokoke dilakoni ngono ya. Ini pelajaran yang luar biasa, Pak. Sekarang sambat itu memang tidak merubah apapun ya, ya Pak. Ya wis dilakoni kanthi senenge malah ora gelo ya, Pak nggih. Sing penting anak putu sehat itu suweneng ya. Nah. Jenengan niku nuwun sewu. Jenengan iku nek suwedih pas nopo, Pak? Sedih. Iki jane sakit iki ngono. Sebab sakit tonton iki. Ora iso nyambut gawe. Nggih. Nate sakit dangu, Pak. Mboten nate to. Nate ngene mas sakit niku. Oh, nate. Niku anu dibedal tengkulane operasi. Iki nate operasi. Mulak dino gerah nopo prostat prostat cara Jawa niku kondur nggih ya penting sakit pipi sudah apa itu iya tapi setelah operasi bisa lagi nggih diselang diselang niku ngai kateter ya saderenge tinggine rumah sakit operasian niku diselang rumiyin dadai kantongan plastik nggih. Mlampah nggih digowo. Nggih. Kateter. Gitu. Jadi nek sanese niku paling yo sakit panas biasa ngoten niku nggih. Panas watu ngoten niku. Ya niku ki panas yen apa ngono. Kok kateter panas, Pak? Dek dirawat ing rumah sakit. Rumah sakit. Mesasi. Mesasi. Nggih. Guru-guru nopo jenengan? Mboten nganggo sandal. Nggih. Anu beling anu kangge sandal japet. Heeh. Rupat nikalenan enten pinggir debok. Heeh. Boten kertas enten paku. Gendul-gendul dipecah. Terus yang terus blusuk ngoten. Jrup ngoten. Terus ikune kot awah banter. Awak miris dhewe malah e. Kepindah niku 7 tahun terus. Niku disangkat uyah disangkat iseng niku. Ya ping kalih ora ning tempat sakit. Ping sakit iki. Di RSUD Suwondo. Alhamdulillah dicukani seger kuarasan. Ngantos niki. Spinaringan sehat ya, Pak ya. Nggih. Nek ngopi teng pundi, Pak? Njero desa. Nggih. Ngoten kanca-kancane sak umuran ngoten iku. Apa nom cilik gedhe tuwa? Nggih, sak baran. Sak baran jenengan, do jagong ngene. Nggih. Koman Pak sepeda kriyek-kriyek ngono. Lama. Kayak melapa. Warungnya caket kali dia kulo kok. Kulo nggih kan warungnya dengkek nih gitu. Oh, teng dengkek kali nggih. Dengkek kali ini. Nggih. Mun nek ngundang kancan kurang Kang, Da, Di apa pripun tentang Di, Le. Iya, Sang. Tro. Ada jenenge ora jastro. Tenang tro. Nggih ngoten ya, Pak ya. Wis padha-padha pe, padha ridone gitu loh. Jadi saya dulu beberapa kali ikut ngopi beliau-beliau sepuh itu jagong ya kepenak aja gitu loh. Ya hanya butuh ketemu temen nih jagong gitu loh. Makanya kadang saya juga jagong di Sorjat ya itu. Nggak ada keinginan aneh-aneh, neko-neko, enggak gitu ya. Ya, paling bahas-bahas ini, Miani, gitu. Ini Rodo Ayu dibahas, orang. Just kidding ya, teman-teman ya. Itu warung yang lingkar yang mana ya? Ayu. Ini ngerti, Neko. Lah, betul kalau ngopi yang beriku, Pak? Enggak.
Akhirnya anu ya memingkat ngurono kula. Eh ngoten. Monggo kula sedanten niku wae. Eh ngoten nggih. Areng ngiritan wae lho. Nggih, tapi kan dibujo. Sing lar pisan mboten. Eh ngoten. Ndang-ndang wong lar pisan. Apa bar medan ya wis metu nang. Eh ngoten, butahe medan ya Pak ya. Butahe medan. Wis murah kok murah lurune aku elek ngono. Oh iya. Anak-anak ya, ya. Tadi itu tak kira jenengan orang jauh, Pak. Iya, orang jauh. Orang jauh. Tiang tebih, betul lho. Tak kira gitu karena kok wong iki golek rosoke dek nggone jalan lingkar di tempat yang sepi. Wong enggak di tempat-tempat rame, di komplek perumahan, di ngiritan arah kota Pati mriko dek yo malah nggon rame jane. Rosoke luweh kathah malah. Lah kok mboten nerang mriko? Emang kayak nggak nimbal ngeriku. Ngotot, tetep kesana ya. Oh diratani. Berusaha lah, sopo ngerti untuk rezeki. Karena, ngotot nih nanti nemu duit tuh lah, kayak jalan. Nah, sering. Sering ya. Ini tuh yang nakal saya kat nanti lah. Nun bengkel paling bawah. Eh. Nanti ini gua internet satu. Oh nanti. Nemu duit yang jalan ngotot. Iya. Begini sorban pen motor nanti. Ngene nek nemu ngoten rasane pripun, Pak? Ya ayem. Isa digo ngopi pirang-pirang dino. Iya. Ngoten niku nuwun sewu. Pas entuk dhuwit tenan 50.000, 100.000 nek dalan niku sanjang mbok wedok mboten. Sae jampa. Paling ya sing diurus sak iki diweno. Eh ngono. Iku dhuwit lanang ya, Pak. Dhuwit lah. Sedikit menggulai kebiasaan para lelaki ini. Duit lanang jadi mbok wedok rasa ngerti. Ini juga sepi rana belas ngene. Oh nggih. Ya rada cagerno ngene. Nggih, Allah wong pripun niat niate kan patus rasa nggih ya. Dene entuk teng dalan iku ya rezeki lah ya bonus lah ya. Ngoten ya ya ya. Ya berarti yo gentine nek dalan iki Pak nek ngoten. Oh. Itu gas kopi. Tunggu, gitu mas kopi jenengan. Tapi, gih, sami-sami, masa buat itu ratikan dari rapopo. Mak, mana wong gawa winah ini, wong gile sih mak. Kamu gimana di, anu wong perlu apa jataan mau? Oh, tadi ada yang bawa bibit padi tadi lo. Kenal jenengan? Iya kenal lah. Tepang gih. Tiap Pak Nuh di Parecanom ganteng-ganteng telur. Oh, gitu. Enggak rasa nih. Oh, gitu. Apa itu? Oh, jebuli dia rokok karo duit. Karo banyu. Mau diujuk, Pak? Tadi lu. Bentar rasa. Mau. Diujuk. Ya, hari yang luar biasa lah ya. Jadi memang betul lah. Bertahun-tahun kita di jalanan itu ketemu berbagai macam karakteristik. Dan itu memberikan pembelajaran. Sales. Rokok niku. Eh mboten, sakit maos mboten jenengan. Sakit maos. Napa rek waose sakit ketinggal mboten, Pak? Remun-remun. Remun-remun. Oh, belum kenalan iki. Nami kula Adi, Pak. Kula niku asline Tayu, tapi ngriyane teng Kudus. Ngoten. Asal babon Kudus. Mboten malah babone kula nggih daerah Tayu ugi, Pak. Merantau teng Kudus, Pak. Yang pati merantau neng Kudus. Mboten jago katut babon, mboten jago karo babon nabur bareng-bareng neng Kudus, ngoten lho, Pak. Jadi memang nuwun sewu ya, kayak Pak Wah gimana tuh ngerokok enak ini seminggu pisan ya durung mesti ancen. Coba deh ketemu kancane sing ngerokok enak ngoten iki. Ya, marang itu udut-udut kan. Mboten kok kanca kula nggih sami mawon rokok nggih ngeten iki. Ya iya, kancane padha tenore rokok. Tapi nek cah nom-nom biasanya kan rokoknya rokok sae, Pak. Nah, ngoten diparingi, "Mbah, monggo ngrokok, Mbah," ngoten ta. Sing sana anak kula niku. Heeh, cah nom-nom. Sing sak baran kula nggih rokok nggih ngeten iki wae. Iya. Paling sukun 2000 niku. Iya. Pembelajaran banget buat kita bahwa untuk bahagia itu tidak rumit, tidak susah. Yang membuat susah adalah pada saat kita punya keinginan-keinginan yang besar yang tidak bisa kita wujudkan. Nah itu. Dan ini berbahaya untuk kesehatan mental malah. Terus nerima yang pandum. Lihat nih jawab ngotot nih kupri pun, Pak. Kayaknya.
Oh prei. Dan udan yang gerdino tidak prei yang gerdino sah. Dan terus ngerokoknya piye, ngopine piye. Minggu lama. Celengan. Celengan. Mau tadi aku celengan buat diri nong buat itu arti nong. Geng-geng. Pokoknya asal saya ket ngerti nih gua. Kakek tikang dosa itu kalau sudah rong pulau. Itu patang puluh ngono, udah rong pulau, kayak rong pulau. Separona. Kok disimpan? Iya. Yeah. Simpannya tadi, yang di baldu nanti niku, di songkok ngono. Baca nih gini, tas tuh pun yang gini balai ini. Ngono, orang diungkram-ungkram bawa itu nanti. Baca nih, baca nih, wanton. Alhamdulillah, ge, ya udah baik, udah sopan yang nah, cuma kadang ngono sih ngono sih. Baca nih, ini randu juga, jalu. Jalu bawa itu. Ini 10 nggak gue mitang. Nama saya, kata tadi jalan ngundang ibu Enu Pripon di Bu Maya Nyai karena udah punya cucu ya. Awas sedang Nyai ya. Nyai, aku jalan duit tunggu ngopi ngono. Eh semoga pinangrengan sehat gih Pak gih. Tetap rukun, tetap kados Mimi lan Mintuno. Aduh, sampai maut memisahkan lah romantikanya. Matu nenek Maya ngopi bareng karo Nyai lo. Nyai gitu yang kopi. Ini gua anu. Ngeteh. Energen. Energen. Weh. Ah, mantap. Kopi ndek boten. Boten. Nek energen, Bro. Kopine kopi iku lho. Gula aren. Eh, ngoten. Kurang dene kopi kapal api. Boten, Bro. Cocok. Damel piamba. Tumbas nggih. Eh, kembung dia. Nggih. Eh, ngoten. Ngoten ya ngopi wong loro nek omah ngono. Jagongan ngoten. Boten, Bro. Boten. Ya mbak yang nomor kopi ini mbak enggak ya? Dewi-dewi enggak, aku lagi kopi dewi, ini warung dewi engono kata saya mau hujan mbak ini pak mendung enggak berpacau ngorong yang ngerti ini panasin peng-peng enggak hujan ini kak, kenapa enggak bawa air dari rumah? Karena pada yang ngerti ini, aku lagi nanti betok wih, nek ngorong ngelak banget lagi mampir warung ubi es ngerti enggak. Jenengan patut rosok enjing dugi jam kalis pola siang. Terus batu niku istirahat. Sontone patut lagi boten, boten. Boten. Milai-milai sene oma. Nah, yang sok kata dibilai nek asal gede ditumbuk wonten ae. Terus batu niku siang bar dhuwur ngoten niku ngadepi dhuwur ngopi. Sonten. Sonten. Oh, ngopine sonten. Nek siang tilem riyen tidur dulu di rumah. Nggih, siram terus sadi. Turu. Mangan terus turu. Letak. Di ayam nah, nauri pe lah. Nek kanjat asar iki ngasar nembe kanjat iki. Mak magribe niku. Eh ngoten. Tapi nek maghrib jamaah teng musala, teng langgar wonten. Iya. Iya era. Inilah kehidupan yang sederhana. Pagi kerja sampai awan kok mulai adus mangan. Mbah iso ora iso nang rupo-rupo gedang. Iya, rupo-rupo gedang itu sanet lah ya adalane ngoten ya. Kanu sing ngimami lah. Mboten bakdo maghrib nggih Pak, jamaah teng maghrib. Mboten langsung nggih. Jagong teng musala ngentosi isa. Terus itu nang mantuk. Oh, mantuk riyet. Mangke isa. Dateng mele. Nggih. Gitu. Karo musalane nggih caket nggih. Nggih, nggih. Iya kula. Heeh. Mam sik, mam dalu teng griya. Bakdo isa. Eh, mam malah bedo isa. Delok TV sik teng omah. Nggih, ndak film. Film napa sing jenengan senengi ngoten niku? Niku anu, Sifa kalian niku ya. Sifa. Jangan panggil aku anak kecil, Paman. Gitu aja ya. Jangan panggil aku anak kecil, Paman. Jenengane yang kula ning Sifa. Eh, ngoten. Jadi nonton kali mbok wedok ngoten. Kali Nyai. Nek Nyai nek wis ning Buri apa mbok ijuk mbok apa? Heeh. Taleh wayang ning ngene TPRI. Eh ngono. Jenengan niku seneng mirsani wayang? Iya wayang ya. Ketoprak ngene. Wayang niku tokoh wayang sinten sing jenengan paling remeni, Pak? Yang iki metu nate nang wayang marang. Nggih, tapi nek cara jenengan wayang sapa sing jenengan paling suwenengi? Karena gini delok. Nek kula, Pak, nek kula niku seneng banget nganu. Antaséna, Pak. Antaséna karo ngene iki lho. Wisang Geni. Niku kula suwanang banget kacah loro niku, Pak. Nek jenengan senenge sinten?
Seneng sedanten. Aku seneng sedanten. Wis pokoke ndelok wayang kan ya. Jadi filosofi-filosofi wayang kok enggak butuh. Si asik gue ya orang ngerti wayange. Oh, sing penting seneng ndelok tetek. Ndelok wayang apa ndelok sindene. Ndelok dalange. Eh ndelok dalange. Allahu akbar nggih, matur suwun Pak Wagiman. Nggih, ngoten mawon riyit. Kula tak terus ke lampah, Pak. Ngukurin dalan kula nggih. Jenengan pinaringan sehat nggih, Pak. Nggih, alhamdulillah. Geritan RT 10 RW 2. Nggih. Pareng asma Pak Wagiman. Pak Wagiman. Oke, mudah-mudahan mbah somben mbah piyono dalane lah. Mudah-mudahan saged pinanggih panjenengan malih. Nggih. Pinaringan sehat, Bagas waras. Wis disenengke uripe mawon. Butuh ngopi-ngopi. Nek kurang nggih. Arang ning griya niku. Oh, ngoten. Enten butuh anggen moco nek. Nyemret. Nyemret. Nyemret tandur nggih nyemret. Motor niku nun sewu. Kerja ning sawah esok tekan awan bayarane pinten? 100 broto. 110. Antuk siang opo ngantuk sore? Jam 3 mantuk, jam 6 mulai. Jam 6 mulai, jam 3 pulang dapat makan sekali. Sarapan. Oh, mam 2 kali. Mangan jaminan. Rokok nggih. Rokok. Rokok sebungkus-bungkus wong siji nggih. Rokok sama sekun putih ini? Iya, sekun putih mana senior. Oh, ya, ya lumayan lah. Iya. Jadi ada gawean itu terus enak itu jadi, Bang? Iya, enak itu sih. Saya ngejar? Iya, ngejar-ngejar. Yes, apapun itu tetap dinikmati. Pelajaran berharga buat kita, bahagia itu tidak susah. Menjalani apa yang bisa buat tersenyum bahagia itu sudah cukup lah. Okay. Matur suwun Pak Wagiman. Terima kasih teman-temanku semua. Sukses selalu, berbahagia selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah, Pak.